Dan suarane piyai manca luar Jawa kok iso. Ya ning kono biasane ora nyinden. Aming apa? Ming turut uwit kae karo. Nyece senengane. Sing teko celeng macan kaya Tarsan. Kowe arep apik po Pak suarane seso tak undangke celeng. Wis celaka ta iki. Pemeng arep apik suarane kok disrangga celeng. Iki dusun jenenge Ploso, nek sing nggo jenenge Kloso, nek jajare Kloso ana watu kebroke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasane nesu. Ora nesu. Iki aku mau wis digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku saya cekot-cekot. Ya salah sindan kok ngene diopeni, dindan cerdas-cerdas ya kaya ngene iki. Seneng kok aku ngopeni kowe ya iki. Kodho nek iki kowe iki wong pamomong, aku fakir miskin. Dadi ya kudu diopeni. Ora apa kok tak openi no. Tak openi sak modarmu. Modar-modarke. Emangnya tua sapa? Tua kowe ya modar kok siken no. Ya ora iso. Apa dume tuwa iki modar sik? Ora mungkin. Kabeh iki ana ngastane Gusti. Sing jeneng Kambil kae tuwa tetep gemandul akeh. Ning bluluk cilik tiba akeh. Oh iso ya, Pak? Iso. Oh, berarti aku ya iso sikian limeti. Iso kok. Ya engko tak takon sikik lah, Pak. Tak takon ku sapa sing sikian ya, Pak? Sing monggo dibajutke. Monggo Mbak Elisa sak menika. Ya. Ngopo do keplok-keplok iki ngopo Pak iki ne? Ayo soalé seneng kowe maju ki seneng kok. Oh, tak kira ana manuke keplok kabeh. Sugeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Dalu edian rame tenan. Niki kok tekan gendeng barang Pak penekan barang ke lho Pak. Halo Pak. Wah. Nggih, manah-manah nggih Pak. Apa kok manah-manah ki? Hati-hati. Hati basa Jawane mana. Kuwi aja tok basake ya. Hati-hati nek carane basa nek basa krama ngatos-atos Pak. Dumeh ati basa Jawane manah terus manah-manah Pak. Manah. Atos ki keras emangnya ndase atos. Ora, aku ndase atos aku. Kae ora. Wah iya. Lah atos ki kan keras. Atos keras-keras. Basa Jawa ki aja tok artekke padha. Atos kuwi basa Jawa, basa Indonesiane keras ya iso. Ngatos-atos ngati-ati. Oh, atos si hati-hati. Ya pokoke anggere basa Jawa ki diganti os. Ngono diganti. Oh, ganti os. Nah, pokoke nganggo es dadi di Suparsan Wonosari ya, Wonosantun. Nah, oh, Wonosantun kene iki. Monggo bidal wonten mangke liwat wonten Imo Gintun. Imo Gintun. Imo Gintun iki ngendi ya? Raretine? Imo Giri. Oh, Imo Giri basa krama iki. Nek arep dumugi pasar Karangkajon. Nah, pasar Karangkajon iki ngendi? Karangkajen. Oh, Karangkajen dari Karangkajon. Ora, tak apusi kok ya manut wae. Nggih, niki wonten Giri Tertos. Nah, nganggo os, Giri Tertos. Dusune? Dosone apa ploso ne? Ploso. Ploso sing nggo lingkuh kaene. Kae kloso. Beda meneh. Iki dusun jenenge Ploso, nek sing nggo jenenge Kloso, nek jajare Kloso ana watu kebroke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasane nesu. Ora nesu. Iki aku mau wis digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku saya cekot-cekot. Ya salah sindan kok ngene diopeni, dindan cerdas-cerdas ya kaya ngene iki. Seneng kok aku ngopeni kowe ya kodho nek iki kowe iki wong pamomong, aku fakir miskin. Dadi ya kudu diopeni. Ora apa kok tak openi no. Tak openi sak modarmu. Modar-modarke. Emangnya tua sapa? Tua kowe ya modar kok siken no. Ya ora iso. Apa dume tuwa iki modar sik? Ora mungkin. Kabeh iki ana ngastane Gusti. Sing jeneng Kambil kae tuwa tetep gemandul akeh. Ning bluluk cilik tiba akeh. Oh iso ya, Pak? Iso. Oh, berarti aku ya iso sikian limeti. Iso kok. Ya engko tak takon sikik lah, Pak. Tak takon ku sapa sing sikian ya, Pak. Mbok menawa tak telepon. Wis ora ngrembug kaya ngono malah.
rapere. Medeg-degi ya. Ya. Selamat kagem apa dongamu apa kagem dusun Ploso kene. Nggih, mugi-mugi napa mau ketoke ajeng damel sumur bor. Heeh, regawe sumur. Ah, mugi-mugi kathah nggih toyone nggih. Toyone lancar nggih. Dados saged tanturane dadi apik-apik kabeh. Ha iya, soalé kene ya nuwun sewu nek nggon banyu ki angel. Yan pegunungan. Pegunungan. Mula pancen kudu gawe sumur bor. Kuwi ngebur jerone ora jamak-jamak. Ya. Oh, ya kudu jero ben kabeh iso milih ya pane. Heeh. Dadi dipaske biasane ngundang Mbah Kaum. Mbah niki sing wonten toyone pundi terus hidungani goleki. Wes kene iki. Bur. Nek cocok. Kok iso reti piye bicarane? Aku ora ngerti. Lho kowe dalange biasane canggih lho. Iki rapate canggih kok iki. Rapate canggih. Nek kon golek banyu aku ora iso. Ora iso. Kuwi wis ana tugase dhewe-dhewe. Oh iya, ngono ya. Oke, nggih mungkin niki nderek mangayu bagya nggih. Wah, iki penonton elok tenan. Mugi mau streaming barang 9.800, Pak. Hampir 200 lagi 10.000. Yo arepe 10.000. Ana ning kene kabeh so tekan gendeng, tekan uwit-witan ngono kuwi Pak, nek di toko kene. Ya sing ati-ati, sing ning dhuwur gendeng ati-ati. Nggih, ngatos ates, nggih. Ngatos ates kuwi. Ngatos atos, Pak. Yo nembang apa sa? Wau napa dandang gulane Malangan Ya, dandang gula Malang kowe sing kewajibanmu kuwi dandang gula cara Malang. Ya Jawa Timur. Nggih, wah iki katahe. Wah, Bapak ya lho, Pak. Oleh joget mau kaya ula ya, Pak. Mung ngene-ngene iki sempit nggone. Tadi mau ngene-ngene iki. Heeh. Halo, Dek. Wah, niki kok mecicil matane sesuk ora sekolah. Sesuke rebo lho, Pak. Kok ora bobo ngono lho, Mas, nonton wayang. Wah. Jan, aku nganti sok mak tratap lho. Untung sing tok lokke iki cah cilik. Nek wong tuwa apa ora dunggahi dikepruk. Nah, aku sok ngono kuwi nek isih meleki. Piyambak kok sing mecicil matane. Ngene lho, Dik. Kok isih melek, kok mripate isih bening lho, kuwi luwih sopan. Mecicil matane. Ya kancaku ngono kuwi. Sapa kok isih mecicil matane mecicil ngopo setan. Nek kanca karo kanca ki ra apa-apa. Ning nek karo bocah diajari sing apik, Dik kok isih bening mripate ngono. Engko dheke kuwi cah SD ra ngerti engko malah dadi kancane ngerti kabeh. Nek ketemu kancane, "Ya nek isih mecicil matamu." Kuwi gara-gara kowe lho wingi. Oh iya, mboten pareng nggih, Pak. Mboten pareng. Kok tasih melek, wah besok sekolah ra, Dek. Sekolah. Oh, sekolah. Seneng wayang ya, saiki cah cilik-cilik do seneng wayang, Pak elok iki. Wah, wis aku iki nek gelem buka sanggare nganti kemruyuk. Iya, ngono ya. Heeh. Aja teng ra tau dipakani nek ning sangare Pak Seno. Pelit. Ayam cemang. Yarpa piyayi Sulawesi ning nembang cara ngendi wae iso. Ki mau tembangan cara Malang, ayam cemeng. Kang mubalnya putih. Nah, pinter mubalnya putih iki tegese piye? Mobal dasine putih. Das meneh. Mobile yo kan nek delok ning YouTube ae lho mobile ngono kuwi ana gambar genine ndase ngono. Mobile ki apa, Pak? Kene kowe takon aku. Mobile ki yo wis umop. Wah. Ha? Uplok. Uwoh. Kurup. Murup. Ndase Murup nyala yo. Mado diblasukke kuwi malah. Simbok nganten mandeka Ya iki aku ora gawe-gawe lho, Sa. Hah?
Salam kenal Pak. Saya salut dengan pembawaan lakon tiap pentas. Semua bisa hidup, kisahnya runtut. Nyuwun gending cau gletak, sing gletak Mbak Elisa. Gletaki piye? Gletaki kok kowe. Ngene. Kowe iki gletaki kowe nglekar terus dipidak. Iya. Ya modar aku. Ah iya. Ya. Delima putih Kali ini sudah lebih, 10.000 lebih. Wow, luar biasa rekor iki berarti nih. Heeh, wis. Ning Madiun wingi 2 nganti lho, Pak. Ning Madiun 9.000-an, iki 10.000. Hebat ki dalang 1001 malam dalang Aladin. Sik. Aku mau nek diarani dalang 1001 malam. Lah, Kaya wong ramal nomor. wong ramal nomor. Iki bukune 1001 malam. 1001 malam. Iya. Ya. Mandeka ya ayu Wah, jan suarane Piai Monco luar Jawa kok iso. Ya neng kono biasane ora nyinden. Aming apa? Ming turut uwit-ruwit kae karo. Nyece senengane. Sing teko celeng, macan, kaya Tarsan. Kowe arep apik po Pak suarane ya seso tak undangke celeng. Wis celaka ta iki? Ming arep apik suarane kok disrangga celeng. Iya, terus ya. Tega temben gawe juane ngati boyong rawuh bidangan singo miruto kinaryo janjangan sapi timbang ono prangta didawake apa sa? Jenang gula nggih. Oh iya, jenang. Jenang gula. Jenang gula gelali. Coba saiki tak ajari nek. Gulali. Coba muni jenang ning logate Jawa, jenang. Jenang. Nang. Nah, jenang gula. Nah. Jenang rasa dilek gula. Nah, lone rasa dilek gula. Gula. Jan cangkeme elek kok jeneng.
Wis yo, mangga. Jenengku kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
sing wah jumbuh-buasan mengmuni sampun wis bola-bali tak ajari nang omah lho angger Lampung Cuk nyanyi tangan di depan dada terus mendak sampun matur nuwun seprene ya isih ya sampun matur nuwun ya iso ora apa-apa kok ya engko